Baka sore-sore metu kayak dia. Alhamdulillah. Kosian hajatan meriah temen ya. Nang Wan. Nuwun, Wak. Berisik sira mandeng-mandeng. Semangat, Wak, semangat. Ya maksudnya menyauri kulirian baik. Kosian kok. Dia yang lebihnya nyabet mengeraih lah. Wan. Nun. Gian ki acarane apa kini Wan? Iya, Wak, sedekah bumi. Sedekah bumi. Si anak gebok, anak gebyok ke. Iya, ku variasi kuno. Sira mengadak-adak hari apa-apa. Wis dingin wis. Mulane kok wis. Angel kandai tukang kendang ini. Angel, Wak. Sulingnya hilang, tukang suling hilang. Iya tukang suling. Hilang. Berita kehilangan saudara tukang suling. Saudara tukang suling. Wis tua iku hilang pisan. Gampang hilang ya, Pak. Iya. Nang kosian ya Allah acarane meriah temen ya nang. Bibit apol. Non. Ning desa dewek be kodang hilang ya. Iya di desa dewek kodang hilang tukang suling. Rombongan Kang Pendi. Kok mulai mening kana-kana ya? Rolling kaya Pak. Rolling kayane makaro. Apa beri? Rolling karo sapa? Karo organ. Dudu wong amen. Oh, lo cak kowe makaro ngomongku. Ori apa-apa. Bokat organ ngamen aja lalawora. Ora kemo. Bakak WB mah ora lok kayak konon. Iya. Ora ilok gimana nih sedulur dewek. Alhamdulillah bisa ketemu karo wong Cilet. Karo wong cilet. Iya benar. Mudah-mudahan wong cilet pada waras. Aja cilet. Sires ngomongku. Desa Rancak Kitiran. Rancak Kitiran, wonge ayu-ayu rancak Kitiran. Kon diumbongi mamaku tampak rai sira. Ora apa-apa. Wan, kita kijere dewek malah lagi grentes bakal ndeleng wong hajatan kuwan. Grentesnya kenang apa sih? Yang grentesnya lawas-lawas rumah tangga karo kaji blentot nduweni turunan anak siji lanang. Anak benar anu kita mah wong tuaku Wan ngarep-ngarep jage anak ki, jage sunat. Terus anak hiburane ora pengen hajatan kita ki. Iya Bi, pepantes sih. Mung bae kuwan anake kita ki Wan ora gelem bae kok on sunatku. Ya dipaksa ora Bi. Wis dipaksa kita kok sampai medukunan Wan kon nyunati anake kita ki. Anu mah. Iya nang sunjara kita kulamunan sunat, gelem sunat sunar tokaken grabagan sun. Ora gelem. Ya masa gelem maningan. Kok kon ditokokaken jeung komben ora gelem. Masa gelem mak. Enak sunang bakal tas sunat masun
Terus aku sun bentuknya oli aku sejen sun. Bagus ya. Bagus, radang linyar sun derek kita ora ya. Iya. Entas konek ku bahkan tas sunatan konek kawinan enak sun derek kita. Kayak Mimi karo Mamak Iya. kawinan sun derek dua-dua sirak. Angger wan ora gelem bae anake kita kok. Iya nih. Bocah dua anak siji badeg wan. Badeg Bi. Iya, bari kawan pengen aku dolanan karo wong edan, Bang. Odi ngidikane mau nemeteng nyidam apa? Hari kita menyidam ku bener, pengen tuku sawah, pengen tuku emas, lagi nyidamku. Ya pantes. Barang anu ku nang dua anak. Mong baturan karo bocah sing bener ku pengen karo wong edan. Ya ana mangirit tinggal pinter kudu bocah pinter pak kamu konon. Iya, aja ngomong enak jemah, aja karo wong edan mah aja ora nglelara aja ngomong aku. Iya, daripada karo kita kendang takane jam 11. Ayo. Sira ora apa. Sing salah mah dudu sira. Dudu lah kita. Sing salah mah waktu. Gara-gara kaken begadang, Iya. dadine turu bae. Turu bae. Banyak ditelepon angel. Konek. Untung bae pogale lagi ora metu sirakuan. Lawan Kian ki acarane acara kawinan ya Wan. Iya kawinan Bi. Pengantene wis turu ta durung? Malah masih belok. Masih melek. Masih. Pengantenku ngomong jening pimpinan bebek. Priwe JP. Lamunan bibi tapol metu aja ngomongnya aku jarep ngupai bingkisan. Ngarep ngupai THR je. Ngupai bingkisan artinya aku. Mumpung tas lebaran je ngomongnya aku. Kuwan ngomong aku ngupai bingkisan mumpung tas lebaran. Jadi minal aijin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Kanggo wong Argolis blok Mandirancan. Mandirancan ngomongnya glibet ya wak kaya wong garap nang setru. Tapak raine sira ngomongku. Watapol. Terus maning mau ku omong aja. Sapa jenang? Ya sedulure kula ki. Iya. Lawas beli ketemu karo Watapol. Alhamdulillah tinakian ja ketemu maning ko si Pangling. Ya Pangling ningan kieu mah. Skema ko si Beroj. Skema putih je tambah gembleng. Ya iya kita mah. Tambah bapuk. Tambah bahenol. Ya, Tambah montok. Terus maning bahasa terakhirnya kemarin itu je wayang temen je. Wayang temen je, Pak. Anu maksudnya mah kitane gembleng wayang temen gemblenge kono. Duduk. Anu wayang akeh duite. Ora. Hari kuno wayang temen apa? Wayang gula darah Wong edan. Hari gula darah mah jadi takoni nang. Apa sih Jauh warisan? sakit kita mah. Mulane gak mau bakal tes mangan daging, obat kolesterol di empak namani. Kita menang yang ayu soten wis kita mah raine nganggo peralatan ngaco. Salah. Apa sih? Sing nganggo anu ka. Peralatan kita ku. Salah. Apa Kang? Kang? Not. Suara ngawang-awang temen. Lembas tukang suling orang teka-teka. Iya iya. Tukang melodi nyewet bae. Iya barang mana tukang melodi ini tua dewek dadine. Hari mau makaton soten tukang sulingnya tua. Iya. Siap-siapanya masih bocah. Bocetan. Jirang mah hari apa-apa. Ki alhamdulillah ya wani kan wong nonton saya parek, saya rame, saya parek. Awas. Iya nih jelas rame organ kieu. Organ kieu mah Bu terakhir ana undiane. Anak. Lamun sawere akeh adiae motor. PCX Duduk Nmax ora Scoopy beli gua napa bibi motor dewek-dewek seduene. Sirama. Ngarane upaya dia motor mah ya takor pimpinan kien aku siraku. Nang siraku baru anak kita beli sih nang. beli. Hari kuan sing di kandang nanang kesampeane ninggake umur wandan sepira. Umurnya mah daur 12 tahun. Cuman ku bongsor. Lala malah diajak foto bocah. Oh, ang tatang. Oh, ang tata. Batur. Yang punya wel. Nanang, nenek. Aja ning kono iku bocah pada kewedian. Sirama umume ora pada raineku. Hei. Bocah ketek, tapak lain, mene, nanang, mene, nanjak, nanang, masa ya kita mudun ya, mene, halo, mene,
Menek, raine ku Jember wong nonton menek. Tak balangi lembing ki. Bocah raine kaya lembing iku nyegrak. Lembingnya manji mengap. Nanang, menek tayang. Aja ning kono kena setrum. Sira kerubuhan salon kiye. Modar sira. Menek. La ilaha illallah bocah. Menek nanang menek. Awas, munggah sikil dingin. Kone nibang kone. Anak gebak wong nanjak menek mundur maning. Kaya ula-ulaan. Menek nanjak menek. Menek nanang menek. Sikile dibrokos-brokos bocah. Nanang, awas celana melorot. Nanang. Non. Tas mendek. Tas mangan jeneng. Tas mangan jeneng. Sudah ada modar apa? Ya enak, Kak. Gurih. Nanang tas mangan jeneng. Iya. Nang bagian edan gajah kayak konon. Ora edan ora apa. Nanang tas mendi Sunda wae mene dau takako. Tas dolanan. Cecakare aja lebakene. Ya keri ora, Mak. Ya keri-keri. Siraku wonge gede suaranya kayak lembing. Cilik. Yang kita cak mangan jeneng sih, Mak. Bakal tas mangan jeneng kayak konon. Iya. Di sini keblenak temen siraku suaranya ku. Mak, Non. kita sirainin jemberakan. Sira memberi wong dawuh kok jember. Mak, Bebeluk bae, Pak. Kita ku semak. ya weru, Mak. Mak, Ngomong mama Pak siraku. apa saking semana kupingnya butuh. Siraku suarane blenak temen sih. Sing gede suarane kok. Mbok, Non. mau kita tas mangan jeneng. Oh, toh mangan jeneng. Iya, Jenenge sapa? jenenge Biwarti. Biwarti mamboke tukang kendang. Dudu. Sira sikile dibrokos-brokos kunang apa? Kenang anu lepra. Suarane ganti maning. Miken deka, orang lagi bocah kuet kalau dasarnya tukang kendang beli petak hari ngomongku. Hari apa-apa ku. Mak, Sirak iwaya mene daun takaku tas mendi. Aja pelarat pelurut baik. Tempe kenyangkol. Jorok bocah. Nanang. Nun. Nanang ku sepatuan. Kepaduin. Duduk sepatuan bakal nganggone kresek mah. Lagi ngetren mah. Duduk gak lagi ngetren. Bakal sepatuan kayak kononku. Iya. Gue sindaran kena kencing manis. Ngomong kudu manis. Nanang kan anak buahnya ang tatang ku. Oh, anak buah ang tatang. Iya ku sing duwe wel. Wel. Oh, bature. Pantes rambutnya pada gondrong. Sing duwe konten gun. Oh, kuno. Oh, konten kreator. Nanang waya menek ku. Jauh balik sekolah nih. Si atas endi. Atau tuh ngurus duit tes nanang mah. Apa? Ngurus duit tas. Ngomongnya sih benar. Orang jelas. Iya nanang ngurus duit tas. Orang duit tas. Bukunya mendi. Buku tak soek-soek. Ya bloli baka wong sekolah kudu nganggo meneh ka. Rungokake. Baka wong sekolah iku kudu nganggo tas, gawa buku, gawa pulpen. Oh nanang mah pengen demenan bae. Demen. Iya. Aja kayak tukang kendang. Ya amber padaan amber kuna. apa sih, Mak? Tapak raine. Sirane ki maksudnya mah sirake tas pengen demenan ku demenan karo sapa? Karo bocah golis. Bocah golis. Mau nanang janjian ning Sarlem. Ning Sarlem. Iya nang Ortel. Karo sap. Iya nu kan ana bunderan. Iya. Ana bunderan sing ana cagak karo bringe kok Iya. Iya nu kan ana bocah bapuk. Ana bocah bapuk. Ana bocah ayu. Ayu gitu. Oh dingin ngargolis. Iya. Ana cagak kepring. Iya menangnya ning tugu bae kuning kono ku. Iya Bocah bapuk. Iya dampung ni nanang menang bae gitu.
nganggo ora katokan yo ya. Tak pekraine. Apa sih, Mas? Wong edan kowe mah. Sembarangan bae mah aku. Sing bocah wadon sing ngargolis. Sing argoli sing ngene gembolan, rambutnya cindak bapuk. Rembol, meneng bae ning tuku bae. Wah jembol. Wah grembol. Sira temenan karo grembol. Ya arep grembol, arep grembel iki mah sing penting bapuk. Jadi karo wong edan gedoyan. Jambung meneng bae. Ning nanangku disikep meneng bae kok si empuk temen yo. Bocah wadon opo? Ya Allah. Anaknya kita doyan karo wong edan. Iya ngomongnya ku, ayo aja kombak banyu, nantinya jebrot nih nantinya. Ya enggak lah. Kalau orang lemu karo orang lemu, ya sama orang lemu tuh, gak boleh naik ombak banyu tuh. Nanti gak bisa munyar. Ya itunya sih perempuannya kayak omben. Sira mau Amba. sira kudoyan karo bocah dan enang pemali. Sira ki masih cilik, durung sunat, durung apa. Mama masih cilik bae. Bapane sira ki lagi nglateni sira. Oh napa sih? Yang bu temen bapane ira, nglateni bae sira. Arep ngawin nanang. Ngawin-ngawin sudah bedurung sirako. Ya ora papang kono di anuk-anuk ning dewek. Ki, bapane sira mau muter-muter glati. Ndi nanang. Are anak kesayangan kudu glati man diglati. Iya, anak bapak ya raya. Sangkane ning kebuyutan deh bae. Bapane sira. Bapak kunku. Bapak nira. Los dumbangan sira, dumbangi sira ning bapane sira sira. Kayak wedhus lanang. Iki trumpak iki. Nyetrum. Trumpak. Oh, sendal, kelangan sendal bapane sira anak. Kok dia enggak merinding mah. Anak suara apa kinki? Bapane sira. Ai buat ku memedi. Duduk. Iki tepoh. Oh telepon. Teles. Kepo. Duduk telepong. Kepo. Baka kepo ku telas. Telas. Bapane sira mendaga liwar. Bapak kaji. Oh bapaknya nenang. Iya. Sing akeh duite. Nglateni sira bae. Sing sawane laka. Hah? Sawae lah. Iya. Tapak rai. Iya bapak kaji kan sawane akeh. Boci campur karo lembing. Assalamualaikum Kang Kaje. Waalaikumsalam. Mamah dari tadi di sini baik. Nah, bapaknya nanang gini. Kabeh. Bapaknya nanang aduh. Nanang bocah bongsor. Nanang sampai ngambung ke mau. Ambung jambung jadi. Aku nanang ngambung. Ambung. Oh si keri. Anu kono teh anak kesayangan bulane ke diambungi bae. Nyengitaken. Nanang bedake mampu tawas. Hah? Mampu tawas. Hari kita maten jaluk ampung gor diambung-ambung. Ora bae. Ya anak mah kok si diambungi bae. Anak mah ya mampu gespi wae. Bakat turu madepe mari tembok bae. Rabi mau di kelon-keloni. Sampai kita sengiten ini laki kita ku. Ya bener. Enggol bongi madep tembok bae. Kita ku priwe kira-kira madep mang kita ku. Temboknya pelet kita belek. Teh, alhamdulillah gelem kelon karo kita ku. Oh, bapak mah genit loh. Oh, nanang mah jadi iri ah. Palingan tembok tembelak Ini papa genit suka nyumin mama. Nanang jadi iri mau dicium juga. Cium ketek yang iri. Oh, abong. Dengan iri dengan. Apa bapak? Mau wangi sepet Kita mate baka anak kita diambung terus ngambung kita. Ku jebak kelingan je, baka ngambung anaknya kita ku kelingan je ngambung kelek embok aku. Ya iya. Ambung. Enak orang. Dina iya pimpinan di perwasa. Wes, babung awang wadon baga nampun nembung buka kanan Gus. Tampiran seneng ambung. Ya iya. Padahal na gete.
Beli tak kambung-kambung, beli tak peluk-peluk ke mari batur, mambu lengawang, mambu bakarat, mambu apa ora. Ya padang. Selin, baru ke mambu ayak kari turun, mambu minyak anu, minyak apakah? Minyak tanah. Anu, minyak doyong. Dodo, Solar. mambune minyak anu. Dodo dulu jelantah. Ya bono diwere-werakan ning tangga, Jek. Oh. Ya, Wong kosiran. lanang arep seneng ae kari turun dhewe mambune mambu gandapura. Karyawan ngadang lengere mambu kemiri, mambu bawang putih. Ari wong wadon mah, Jek, kaji lanang. Ari wong wadon mah pegaweane ganing dapur. Ya pantes mambu bumbu-bumbuan, Kang. Ya. Oh, si Rama. Ari jika ko nglateni anak baku, kenapa ku anakan di sana ko? Siraka berarti wong wadon weruh ora. Bocah wandan semene, gede dhuwur kaya kene, sunat mah durung kalanang bocah secetil wis pada sunat. Sira sing sebagai embok dibimbing bocah diwarai kira gelem sunat umum kaya batur. Kang Kaje, kita ku ora inak, warai enggal dina. Nang ayu nang sunat sok jaluk apa? Jaluk HP nanang mah. Ora kok dingin ngumpul kabeh ning ngaranna mana mambu anu sih. Api. Mambu coro. Anake bopokun ku. Lambe masih telas ndak udanan dinggo Ya bayar. ada les peringo. Toli ga emboke dhuwur, anake dhuwur. Bapane mung semeter kotor. Kamari luru pasanganku aja sing bener melang. Sembarangan bek mama. Bapane emboke dhuwur, nanange dhuwur, bapane endep. Semene dhuwur Dhuwur soten ning sore. jorok ini. Iya, emboke dhuwur, Iya. nanange dhuwur, bapane semene dhuwur Ning apa nih? ngesore. Apane sing ngesore sing dhuwur? Hah? Ning sore. Wah, madane Erika nega. Bocah cilik kok. Kes makanan. Priwe? Wong mah bocah mah saya gede umur saya nambah masa toli bocah beli gelem sunat arep dimenengaken bae. Coba bocah dibujuk, dirayu kira gelem sunat, isin kaya sepantarane wis pada sunat. Iya Bisa beli iya. priwe carane? Ya wis kotak Ditakoni bokot pepengenan apa mbak ambil gelem sunat. barang ama teh. Iya. Aringan lakine kita mana-mana nyunati wong. Bagian anu dukun sunat kana teh lakine kita kok. Mana-mana nyunati wong anak dhewe ora sunat-sunat. Ma, non nanang lamun pengen sunat tuh nanggape Depok. sing Depok. Oh. Ya Allah, sing gotong ninggal Depok apa? Si manuk gede-gede kamu. Buka. Iya manuk gede-gede kasih ngakorong kah? Dudu sinakorong. Ah, Singa ya anak kan bocah cilik. Singa barong. Nah, iya singa bareng. Nang, rongok kena. Lamunan senang sunat. Iya. Sok senang pengen milih HP apa? Heeh. Senang pengen rangga ayang apa? Emong. Emong. Iya. Insap berarti. Insap. Oh sini bagabus mari tah. Mari. Oh iya wis, bener. Nang, Iya. senang kibis gede. Gede. Semapeng karo bapakku pengen hajatan. Senang sunat gelem ya. Heeh. Muku bapak nira tukang sunat. Iya. Ning wong mah bayare larang. Apa senangnya pengen tuku apa? Yang dulu nanang mah pengen sunat tuh nanggapnya gitu. Oh, WB asmara. Iya. Wis gampang mah dari dia dewek. Iya toh. Senangnya gelem sunat. Gelam. Yakin? Yakin. Kota sunat nunggang kora-kora. Kora-kora. Iya. Mau babi. Sok ping 100 balen gua. Gede, nanang aku nang blenger. Ya endang. Senangnya gelem sunat ya. Iya. Bapakne. Priwe mboke. Eko gelem je. Gelem bocahe. Asal bakal tas sunat jenunggang kora-kora. Kora-kora. Sining sarlem. Ning sarlam. Wes belah apa arin cuma numbang kora-kora mah. Ya. Bapakne alat-alatnya wis beres. Nah, kaberan walaupun beli apa rene walaupun beli dinggonggo galat mana beli. Awas sing jajal bener. ngarep tegulati bocah disiapaken. Di Nah, sarungan beli kana. Berarti nanang sunatnya ning bapak dewek. Iya ora apa-apa. Menek sarungan. bocah dinggone sarung korea ngarep gati pekakase. Jodok senange. Kunci sarungnya siapa kunku? Sarunge semak. Sarung Erini. Oh kunku. Ai sarungnya dari ini. Sarunge terini kini. Nyelang dia Oh, deh. kaya nyelang. masih anak buapak ya ke. Tinggo sarunge. Tinggal. Diklotok sepatune aku diklotok. Ngomong suan ngaruh. Ketenger kini bakal diklotok mah.
Orangnya masih babrak, orangnya barang kejamangan iwak. Dudu babrak. Anu baturan karo grembol sih teh. Koreng mulane ke sikile. Ya nana kan CS cinta banget kon. Kakek tinggal sarungnya. Merusak bae bocah kieu mah. Bocah. Awas ambrat dolin dong iku. Bocahku. Kakek tinggal. Sarung terini oli dom-dom. Iya. Awas aja sorak maning. Kulon aja karo ning tangan. Kakek. Aduh, dari ini mau pakai sarungnya cilik ya. Sarungnya kono sing rada gede no. Itu nganggo jarit cin betendak kuwi. Cari cak tahun ngarep wingi ini. Ah, tinggal. Toli sirane gleleng. Plodrokna kene. Plodrok wis. Nah wis Kodene. Nyambat. Mono bocah dipangkum gleleng ning mboke. awas senang Mboke gleleng kono. Gleleng. Ya bocah gleleng dipangkum ning mboke ora. Akelembinge Sendah. sama ya. Dua anak John. Ojore meneng idul, ojore idul. Oh, lo sikil. Ora sopan. Wedi ngono. Ya kok mah mboke dhewek di bokong-bokong. Gleleng ngono. Gleleng. Coba. Ya Allah. Bocah. Oh dingin. Apa sih, Mak? Rambutnya ngotok si Rama. Ya dadak ada rambutan Aceh, Mak. Rambutan sih gak punya rambutan. Wis diudari durung. Weh. Dingin. Anggo kenang-kenangan ke. Hei. Nggo kenang-kenangan lagi sedurunge diketok kayak kenen. Delang kok dipoto dingin. Foto dingin. Menang, menang. Awas, jangan lihat ya. Nanang berdoa. Ya anu kan anak mah selfie biasanya gitu. Iya. Senyum awas ke, senyum. Ya pasti senyum oke. Wes. Senyum Dorong. Kayak senyum. Masa ya senyum? Ay, buat senyum. Pucat. Ya wes. Pucat. Oh, Awas kamera aja meneng kone. Anu. Nang, cakep aja parah-parah. Apa sih? Sedikit bu. Hampir aja kerasa larane dianu dingin disuntik bahal dingin. Ya date, baula karo gembol mo. Menang. Kone Menang aran gua disuntik bahal dingin. Iya. kira-kira bahal dingin. Lara beli, Pak. Menang. Menang. Sira mebong lari. Yes. Sira mah. Ke bakantas disuntik bakal. Menang. Ya janji aja ning ngerok ya orang boke. Endak keri. Bokot gendor. Orang. Mama butrasi. Iya, biasanya bakantas disuntik bahal, bakal reaksiku berarti bakal diciwit atau di meka ora kerasa berarti kowe wis bisa siap disunati, siap diketok. Oh konon. Ya. Jajal dicibit dingin. Oh dingin jajal masih lara beli. Ayo. Ora. Ah, ora. Ora, jorok rasa. Obatnya sing bagus ya dadi gelis ya. Lara. Coba. Ayo. Lalen, Mak. Berarti masih kerasa. Rokna. Iya. Bocah bongsor. Bakal wong laraku. Ada. Oh iya. Ku malara jen. Iya. Lara beli ke. Ya wis ya. Oh. Lara beli. Ora. Ora, sebenar. Iya. Aja guyon. Ora guyon. Coba. Ya Allah, bapane. Ya jajan beli bukan lara beli. Aduh, tika aku tegal. Ora sayang, ora. Ora tenang. Tenang, ora. Wes, maning. di antara kena dela maning menang wis. Iya. Menang. Oh, bakal wis ora kerasa nembe gage. Sunatu. Awas tenang, pokok bakal wis diketok tuku mobil-mobilan. Lara beli. Iya, ora. Lara beli. Oh boleh. Lara beli. Ora. Edan. Gepeng. Sampai mah ada. Matayong. Matayong. Mabuk kecut. Yang sering dingin. Ya Allah. Bapaknya sing landep. Ya ki landep. Oh, anyaran ya. Mampu laos. Nganggone pring ta, Mak. Anggo Menang ora. dilintes pe karo motor. Men aja delengna. Menang aja delengna. Belai wis durung belai. Durung.
Anu bule. Orang tegas. Orang tedas. Ya wis dangklak Panganggone. Kayak garap nyeblentok. menang. Aja delangaken wedi. Nganggone gerinda bae, Pak. Aduh keri. Ora kedul. Ora betul. Hah? Kelusen iki kaya mah. Mulane kan nang sing awit cilik pengen sunatku. Senama wis gede ora gelem. Ya Allah. Menang aja delengnya. Menang. Eling bukan karo latih beli butul karo pian sira. Menang. Menang. Kode kerok nak. Kodegin. Lebih ke mancing. Nang. Kenapa? Lembel. Ada variasi matur ka. Nang rongokaken. Bakas sunate nangis kone wong kene ora gelem ngupahi. Senang aja nangis. Ono ora dipecingi. Ora dipecingi. Menang ya. Awas kawong kene wis ngupahi kok seket lumayan menang. Seket kabeh. Iya seket kabeh menang. Awas ke bapane si Nengger. Bismillahirrahmanirrahim. Si Nengger bapane awas. Supaya obat bahal dingin. Awas si Nengger bapane. Awas tual. Awas. Pengene. Bapak ada nang apa? Pating serwidil. Pating serwidil. Ada serwedil tepesnya. Subhanallah. Sampean keluwian. Aku ya. Ya Allah kejeron. Ya Allah. Jawang toke. Bapak deh. Tunggal kabeh. Kok ndek aku. Stop. Bapakne tunggal kabeh. Dingin dah. Ya Allah nang. Dadi nek burak-barak temen. Mah, kok dia bisa dengar-dengar pelit. Kena dia apa kena beli? Dok, mulane kaya. Ya yo kenane semene. Pantesan sampean ku wong sunat sekian lakas sing lamar. Bareng ngetok beli peta sampean ki. Ya bukan karo latih beli butul. Ya wis nang mau bisa micet kin Mbak. Ora bisa. Diware sampai sih ngomong. Diware Sama sing warai ngomong micet. Oh. Mau durung burang. Sirama aja lok bergaul karo burang. Apa sih? Doyane nang aplikasi cobae. Sembarangan ku menuduh Kang Burem. Siapa? Kang Magrib. Wis, ya mah wis kepalang kagok. Wis karuan tunggal kin dirawati bawa tukang sing hobi mancing nggo bibit ya. Ya, Awas kanggo wong kene aja lok nglamar tukang sunat wong anu ki gaji blentot ki. ya. Ngetok ke kaken. Ay sira. Ya Allah. Sepatusan wong lembuk semene. Ya Allah, cilik temen wong lembuk. Ya bakal nagambar mo kok gedawa mah. Ko. Ya, bocah wis babak. Bocah wis tunggal wis sunat. Tangi. Awas bapak tuan rumah ngumpay, awas. Pengantin awas ngumpay duit, awas. Bapak Tarno majikan tua kira pecingi. Kakak pengantin. Oh, Kak pengantin kak. Pengantin lagi ya. Udah. Kak pengantin akan kesel kak. Sini dapat ini. Ulang TKW. Oh ya. Oh. sajian. Pater Masawo. Pengantin sekian. Pengantin. Oh, udah kan pengantin. Nggak bermati tak kau dempet. Ayo siapa manis harus ngumpay sekian. Pentingin.
Aja Nah, saking mangkenen bocah wis tugel mau jare kok bakal sajatane nanggap organ WB asmara kok dijumponi. Nah, saking kanggo modal ya sok bocah bokat be wong kene sedulure pada melas. Iya. Ya bokat be bocahna rezekine ditembangi pengantinnya ketika rumah majikan tua bapak tamu. Yo kanggo Oli ngormati. kanggo panjer maning Iya. Bokatan dua anak rasulan ya kayak gue. Ya. Oh, nyoma. Orang arep ngamanakan jalukan. Orang arep ngamanakan Nanang kan ado. Ado. Ya nanang kokon ngenteni je mah. Oh, lagune pengen setia ngenteni. Iya. Nanang nembang dewek. Nembang dewek Kira wong kenene pada melas. pada beras. Kok majikan ki mau ke bapane pengantin ngupai nanang jen. Iya, Digubat kene. Anggo tuku sepeda listrik lho nang. Sepeda listrik. Iya. Ya ora kamot. Wah, ini wedang. Ora kamut ya. Sarunge sabesit dari. Sarunge rabine Kang Rokman. Iko wong ini ngarep. Oh, si cilik temen teh. Ya, wong kang ngukure wong cilik kudu ngukur sirau apa? Ya hitung-hitung teh erne nanang ora. Pol. Asli sarung bolong maning ngono keplatok nang kampak ngono. Awas modal enggal panggung sarung biakku. Bolong maning kono dijahit maning. Ayo kanggo ngormati pengantin. Cangkeme pahit nang lembing. Jadi udah lumayan setitik. Spesial Kanggo sapat kanggo pengantin. Kanggo pengantin. Sapat sing anak-anak tetot. Kanggo wong mandi rancan. Wong mandi rancang. WP Asmara. Senok kakang demen. Oh iya. Ninge senok kakang kangen. Najan ado ning luar negeri apa sih kakang rela sedia ngenteni. WB Asmara. WB Asmara. Lentot grup. Jujur kakang ngomong. Senok banget sayang. Senajan ning luar negeri. Luar negeri. Kakang rela no. Apa jeneng? Setia ngenteni. Kanggo majikan wadon. Majikan wadon. Kanggo Rahmat Multimedia. Kanggo majikan lanang. Dela Sony Audio.
bocah bapuk. Yen beli suka, yen lima yang ngomongan. Senok kakang demen. Oh iya. Dingin senok kakang kang. Oh pengantin nancak. Senajan ning luar negeri takbang relano kesetia ngenteni Mama Ana. Mama Ana. Mama Ana. Mimi Ika Mimi Ika WP Asmara lawan limang tak Apa sih? luwih Mana? Pengantin wadon. Pengantin wadon. senok Jadi sama. mengko balik sing Jadi Esi. Nak Esi. Nak Esi. Mimi Ika Nak Esi. Nak Esi. Mimi Ika Nak Esi. Akbar Akbar. Akbar Akbar. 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 gawelan Akbar. yang suka yang lima Akbar. yang ngomongan Nak Esi. Ya you Esi. jujur kakang ngomong apa sih Senok kakang kang. Mimi Eki Senajan di luar negeri Mimi Iki kakang Mimi Eki relano Mimi setia Eki Mimi Eki Mimi Eki Mimi Eki semoga bahagia selalu. Kanggo angkata sing wewen Si pengantin. Asik. Akbar. Oh, hey. Akbar. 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 Mimi Iki Akbar terus. Mimi Akbar. Akbar. Pengantin mana? Obat. Akbar. Matur kesuwun. Ayo Esi. lawas limang tahun luwih sing pitulah apok mat senok mengko balik sing Ya ya Esi. Ya ya Esi. Pengantin Ladon. Pengantin Mimi Ladon. Eki. Ya ya Esi. Ya ya Esi. Mimi Eki Ya Mimi ya Eki Esi. Mimi Eki Mimi Eki Mimi Eki sebab kakang wati Mokat mengko gawe larang. Suka yang diterima yang ngomongkan. apa cek ngomong deh senok kakang demen ning senok kakang Akbar. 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 Ya Allah pengantin boran. Taiwan Ya Akbar. tapi Akbar. antino Akbar. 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 Ya you Esi. Akbar. Ya you Esi. jujur kakang ngomong ning senok kakang senajan ning luar negeri Ya you Esi. akang rela Ya you Esi. Ya you Esi. matur kesuwun Matur kesuwun. Aja digawa balik maning yo ora kanggo kulo sukiki. heeh Deng, nan nang
Iya iya. Alhamdulillah.